ilange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi hirah semangat ibadah minallahumma amin. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawaken man arada dunya fa'alihi bil ilmi wa man aradal akhirata fa'alihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alihi bil ilmi. Kepingin selamat dunyane ya kudu golek ilmu, kepingin selamat akhirate yo ayo mados ilmu. Waman aradahuma fa'alihi bil ilmi, kepingin sukses dunya akhirate yo kudu ngagem ilmu. Mula tenggene masyarakat Indonesia kawit jaman kala semanten sampun dipun canangaken bilih sekolah niku supaya pinter, tapi wong ngaji niku supaya bener. Bareng-bareng, sekolah supaya pinter, ngaji supaya bener. Soale zaman sakniki pancen wong pinter durung mesti bener, wong bener durung mesti pinter. Mula kenging napa jaman sakniki luwih kepenak minterno wong bener ketimbang benerno wong pinter. Kenapa luwih kepenak minterno wong bener? Wong bener niku contone panjenengan sedaya. Panjenengan menika langkung sepuh ketimbang kula mumpuni. Mestine Mbah Yai, Pak Yai, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Daramil, Pak Lurah ngilmune langkung tinggi ketimbang mumpuni. Jenengan rumah tangganane sarem uyahe luwih jembar ketimbang mumpuni. Bahkan mungkin panjenengan onten ingkang langkung sugih ketimbang kula. Tapi kok panjenengan kersa rawuh wonten mriki lungguh lemperaken malah ra keduman senek jajan mung sekedar ngrungokke bocah cilik lagi belajar ngomong. Nek jenengan boten piantun bijaksana, boten mungkin Gusti Allah menggerakkan sukune panjenengan rawuh wonten mriki. Mula jebule luwih kepenak minterno wong bener ketimbang benerno wong pinter. Wong kok wis ngakune paling pinter, paling bisa ketimbang sing lintune, ngakune lebih ketimbang yang lain, biasane duweni akhlakul ngeyeliyah. Akhlak napa?